sing adil ya, Mas. Nggih. Jamu apa rong? Wis jamu aku. Iki jelas jamu. Wong disawang saka kono lho rupane kaya pil iki. Kowe rasa linggo kowe ngadeg ae sih dhuwur sing linggo ngadeg. Kowe ngadeg kok ae. Rasa milak lungguh. Nyapa? Gak apa-apa. Oh, tolah-tolah. Madhep rene sawangan lho, sawangan ngarepmu enak apa nek payu. Kuwi lho, kaya ngono kuwi lho. Noleh pas lho. Sampeyan noleh ngono pas. Lah ngopo bonang no kok. Ngawur. Kok iso dudu bonang apa? Kuwi ngono suwukan. Gong gedhe iki lho ngawur rek. Mosok gong gedhe semene. Lah lah kayak bunyi. Wong tak tres nane. Genti noleh iki, Po. Jangkute sampean demek jangkute. Jangkute. Aku sing gandrung. Nggih, jangkute Mas Uncak sampean kenane. Rasa alah. Kok dibilat? Ya ngrasake kok. Ya rasane legi. Rasa kangen. Rodok mepet karo Mbak Luki. Tak empet. Ngingeti Mbak Luki karo mepet. Jroning kalbu. Mas Ojak, sampean iki umpama nyayang Mbak Luki ndak masalah wong cilik kok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Gak apa-apa, Nang. Nyawang ini gak apa-apa. Gak apa-apa, Nang, gak apa-apa, Nang. Ya gur nyawange lho, Pak. Gur nyawang. Nyayang. Nyawang, Pak. Heh? Nyawang. Sampeyan ngadeg Mbak Luki, sampeyan ngadeg ben karo. Ya wis nyayang. Nyayang Mbak Luki. Cium ya sayang. Omongin suami istri. Lah iya dicium gak apa-apa. Cium. Nang. Ah, penak mbok tuwa. Lah kok ngono. Mbok tuwa ngepaske kok. Oh, Ngimbange sing enom mosok kok nyayang kenekan. apa kuwi? Kenekan